kasih muda Sekopo
sinubagyo ungling ketawang puspowarno. Repidhem permanem tan ana subawaning walang kang alisik inggih temanten putri wis micil saking sasana busana temanten putri wis micil saking panti busana ingkang kakandhi panjenenganipun ibu Kiman miwah ibu Bejo Sulistyo tindake temanten kekalih katon alon-alon jroning pangaji kebak ing pangati inggih kalenggahaken wonten ing sasana rinenggo temanten kekalih wis kalenggahaken wonten ing sasana binajang ingkang ginarupyuk para sintana kadang pisan sutresna dan kaglih wis lenggah kanthi jejer kanthi raos bingai manah katenggan bapa ibu sedayanipun inggih lulus rarjo genyo temanten sarimbit saking sasono busono tumuju wonten Endra sasono pawiwahan selajengipun dumateng para kadang pisan sutresna nderek nenggani miwah badhe atur wosing gati pisuwanipun bapa pisan dan para tamu menggah lumaraping temanten kekalih nuwun matur nuwun Sagung para winisepuh sesepuh santi nuwun kula nuwun
Alhamdulillah. Alhamdulillah hirabil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mewah poro kadang-kadang pangarawit campur sari ringkes ingkang kulo tersenani. Ugi kadang mudo tumaruno ingkang kulo tersenani. Noniki ing kalanggan siang meniko panjenipun Bapa Karno Suwito netepi tali darmo langgung-langgung panjenipun Bapa Surtijah Ibu Sarwineh kang mijil saking katentreman blok Karang Kaambalan yang terhormat Bapak Surtijah beserta Ibu Sarmineh dari blok semuanya adalah berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan selanjutnya pada siang hari ini akan kita laksanakan upacara sejenak yang mana nanti akan saya sampaikan urutan acara pada siang hari ini. Panjenipun para pepundhen sepuh pini sepuh ingkang winantu ing karahayu menika badhe kula aturaken menggah rut lampahing tata cara pargan prasaja ingkang kagelar panjenipun Bapa Karno Suwito. Inggih panjenipun Bapa Karno Suwito netepi tali dharma ngentas pitulus pawesti Rorayu Sri Sundari. Ingkang sampun kepareng jinatu krama bagus. Basmawi putra jalu saking panjenengan Bapa Surtijah Ibu Sarmineh saking lo bener jati barang inggih ijab kabul sampun kelampahan dinten Senin Pahing Surya 17 Februari 2018 jam 8 enjang mapan wonten Kantor Urusan Agama Islam Kecamatan Bulu. Inggih ijab kabul temanten kekalih pikantuk wilasane Gusti Kang Mahanasa miwah pikantuk jurung pamuji donga pangestu para pepundhen sepuh para pinisepuh inggih ing kalanggan menika manggih yuwana kalis ing rupedo para pini sepuh sesepuh ingkang wenentu ing karahayon non inggih panjenipun Bapa Karno Suwito nyuwun wonten ngarsaipun Gusti ingkang Maha Kawasa miwah yung donga pamuji panjenengan sedaya muga anggenipun netepi dharmaning sepuh manggiyo kalis ing rubedo. Nah ini kula aturaken menggah rut lampahing tata cara ingkang angka sepisan paripuranipun temanten lenggah wonten ing sasana rinenggo tumuli badhe kaaturaken menggah atur pasrah pangandikan saking panjenipun Bapa Surtijah paripurna tata cara atur pasrah badhe tinampi panjenipun Bapa Karno Suwito. Sagung para tamu kagung saputri mekaten manggah lampahing tata cara bargian prasaja ing kalanggan siang menika nuwun nuwun matur nuwun. Indonesia
badhe kalajengken tata cara salajengipun inggih dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kinarya tiang sepuh pangaten jaler nami Casmawi saking lo bener Jati Barang Indramayu. Kula niki badre masraken pangaten jaler ingkang nami Casmawi teng Bapak sinten? Pak Karno Suwito, mugi-mugi ketampi ucapan kula kula masraken pangaten jaler teng Bapak Suwito. Lan disukani mas kawin berupa emas 11 gram kalung kalian cincin kalian perdana tunai kawan juta terus seperangkat sholat alat sholat sepenuhnya dados kula ucapan kula namung semanten kula pasrah teng Bapak Sutomo. Saksi poro-goro kalian polo Toto Negoro gula sampun semonten wirasan gula demikian tadi atur sepenuhnya kata sepatah dua kata dari langsung Bapak Pisan Bapak Surtijah diaturkan kepada Bapak Karno Suwito dengan sepenuh hati. Selajengipun atur pasrah pangandikan panjenipun Bapak Surtijah badhe daya-daya katampi panjenipun Bapak Karno Suwito. Inggih kalenggan siang menika Bapak Karno Suwito mboten. Kowe matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya inggih awit bingaing manah. Awit saking menika atur panampi miwah pambagya yuwono. Nuwun kangenipun panjenengan Bapak Bayan Suryanggono. Dene jumenipun Bapak Bayan Suryanggono jinajaran ingkang hamangku gati panjenengan Bapak Karno Suwito. Sasana wekdal sak cekapipun kula aturaken nuwun sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pepundhen, para sesepuh dalah pitih sepuh ingkang satuhu tansah kinebekten ingkang tansah kinurmatan. Sagunging para tamu rawuh kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan ugi. Langlangkung dumateng panjenengan Ibu Bupati Sukoharjo, Ibu Etik Wardoyo ingkang tansah kinurmatan. So sagunging para tamu sedayanipun ingkang mboten saged kawula sepat setunggal moga setunggal. Mboten kata lumpen dumateng panjenipun Bapak Sutijah minangka kadang pisan sutresna ingkang mijil saking loh bener Jati Barang Indramayu sak rombonganipun ingkang tansah kinurmatan ugi. Sewu-sewu keparang tansah kawula nyuwun agunging samudra maksami mbok bilih ing siang kalengan menika kawula gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe cawanggenipun pilenggahan
nempo dini mirunggan. Hawit kaulo kinamiran pakaryan sagi panjenipun Bopo Karno Suwito ingkang siang kalenggan menika mbok bilih mboten saged kawawi piyambak. Matur wonten ngarsa panjenengan sedaya hawit ngraosaken suka bingang manah bombong mongko anggenipun pikantuk sungsung taling ning katresnan nggih menika ndhapaken putra estrinipun. Nanging saderengipun kula lajengaken menggah hatur kawula langkung rumiyin semoga kita tansah dere ujo puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi sedaya rahmat lan hidayahipun ingkang sampun kaparengaken dalang dhateng kawula ugi dalah panjenengan sedaya sehingga ing siang kalenggan menika kula dalah panjenengan tasih saged nderek donga pangestu anggenipun panjenengan Bapa Karno gelar pahargyan ing siang kalenggan menika kanthi manggih rahayu wilujeng. Ingkang sepindah lumantar kawula panjenengan Bapa Karno Suwito ngaturaken salam saha taklimipun kunjuk dumateng panjenengan Bapa Sutirjah sekalian ibu. Kanthi pepuji mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah maringi sedaya rahmat lan hidayahipun dhateng keluarga saking Loh Bener Indramayu. Ingkang kaping kalih panjenengan Bapa Karno Suwito ingkang siang kalenggan menika lumantar kawula nampi atur pasrah saking panjenengan Bapa Sutirjah ingkang kepareng inggih menika nglarapaken utawi masrahaken putra jalunipun ingkang sesilih anak Mas Bagus Casmawi ingkang mbok bilih kanthi donga pangestu panjenengan sedaya panjenengan Bagus Caswawi sampun kadhaupaken soka ijab kabulaken kalian Nimas Ayu Sri Sundari putra estri saking panjenengan Bapa Karno ing dinten Senin Pahing kirang langkung jam 09.00 injing wonten KUA Kecamatan Hulu sedaya tansah manggih rahayu wilujeng. Dene salajengipun Bapa Karno Suwito badhe netepi inggih menika adat widi ingkang tansih lumampah wonten patuguhan baseng inggih menika badhe manggihaken putra kekalih miturut adat ingkang tansih lumampah wonten patuguhan mriki. Ingkang salajengipun Bapa Karno Suwito tansah ngaturaken agunging panuwun dhateng panjenengan Bapa Sutirjah ingkang sampun maringi sedaya maneka warna ingkang siang kalengan menika mboten saged kawula sebat saka tunggal mboten setunggal nanging sedaya sampun kawula tampi kanthi jangkep mangke badhe kawula pasrahaken dhateng Bapa Karno Suwito. Dene panjenengan Bapa Karno Suwito hamung tansah ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah ngelindu sedaya amal kesayan panjenengan Bapa Sutirjah sekalian ibu. Ingkang selajengipun lumantar kawula ugi panyuwunipun Bapa Karno Suwito panjenengan sedaya kasuwun pilenggahan kanthi madhumatikan manah ngantos paripurnaning acara pahargyan ing siang kalenggan menika kanthi mangke nderek ndedonga anggenipun Bapa Karno Suwito gelar pahargyan ing siang kalenggan menika saged lulus lestantun mboten wonten alangan sedaya menapa. Ingkang selajengipun panjenengan Bapa Karno Suwito tansah nyuwun agunging samudra pangaksami mbok bilih ing siang kalengan menika mbok anggenipun nglenggahaken napa dene paring pasugatan dhateng panjenengan sedaya wonten ingkang boten meranani dhateng pengalih panjenengan sedaya kanthi menika panjenengan Bapa Karno Suwito tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Ingkang selajengipun mbok bilih mangke acara ing siang kalengan menika sampun merati desaken paripurna kadang besan sutresno saking nyati barang badhe lumensar saking papan pawiwahan panjenengan Bapa Karno Suwito tansah nderekaken mugi-mugi mangke wangsulipun saking dalem mriki tansah mangke rahayu wilujeng. Mbok bilih mboten kathah anggen kawula matur wonten klentas saha klentunipun kawula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kagung para tamu sinedhan kagung saputri. Mekaten dur panampi saking bapa karna ingkang sampun tinelang basa panjenenganipun. Bapa Suryanggono. Kanthi terwaca cetha datan mboten wonten samindhang kang karempit. Ingkang menika dumateng kadang pisan sedherhana mugi keparang lenggah antes paripurnanipun pawiwahan ing kalenggan sem menika. Dene dumawa pak ing tata cara adat panggih temanten ing kekalih panjenenganipun Bapa Karna kangkah mangke sonten jam 7 kirang langkungipun. Makaten kene kula ngaturaken menggah adat lampahing tata cara pargian ing siang menika. Kathah kuciwanipun kula tansah nyagung ing samudra paksami. Tetapi ngatur kula bilahi tepi kewalidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun katur dumateng kanca-kanca pangrawit sumangga. Yeah.
Astina saking jalani diar somadang jagat komongo angin angin sapo caeng wukir merbabak bang sumirat kena sorot ing suryo megolan gunung gundung kang kapiar so suarane podo Tiga solat ikan sebagai sebuah untuk buat yang lain pun tak.